Ini rambut, ini janggut, ini sikut, ini perut, bawah perut, lutut. Nah aku ya bawah perut manuk kutuk. Jeneng. Berarti mboten nenten rambute nggih? Lah iya wong agek sing ora ndendas ana rambute wae ana kok. Apa kuwi, Mbah? Sik kudu diperjelas. Kudu ndas eneng rambute. Apa? Jagung ki apa eneng ndas jagung kene nek rambute. Ya nenge pucuk jagung karo ngepok. Sing duwe ndas ora ndek rambut ya ana. Apa? Lah sepur ke apa rambutan kena ya ndas sepur. Liyane enek neh ra? Ora tak goleki ora enak. Jane jek okeh to. Oh ya ora usah disebutke sak. Jenengan iki kok nganggo putih-putih ora rabi. Terus apa? Ya kowe. Iki mau ikut kuwi ya jonge putih terus ora ganti. Lah kepadangan ndase kok. Dadi ora ganti ireng. Ora medhun meneh to, Mas. Ora medhun meneh to iki semene wae to. Ora. Neh. Jos. Iki wis to semene wae to, Mas. Neh. Jos. Iki ringkas. Jelek. Lho ben lega. Ben lega ya, Mas, nanti ambruk. Jan apik. Saya medhun, saya medhun. Saya medhun embah lah kendangane penak banget ya aku saya le medhun-medhun to. Iya. Kayak iso ngadeg ora kowe? Ora iso ngadeg, Mbah, nek ngene iki. Tolong ya tak pompa wae gek main ngadeg. Iki boleh pompa kepiye? Ngene iki. Woi. Woi. Kayak kembos kene. Waduh. Thank you.
Napa tek suwe men? Sorry. Datak njipo. Ora dikangseni aku mau briefing ora dijak. Ya ora apa-apa, Yuna. Sire arek metu sing iki kok malah kaya kaya simpanse ya ora sih. Kaya simpanse jare. Iya. Wah, kok karang yo ketiga-ketiga ngelongkong ini udan. Iya kandhane kok, Mas. Aku mau liwat mrene iki wis wah, grimis. Ya ora apa-apa. Disyukuri karang kowe iki berkah. Iya. Iki mau yo grimis-grimis. Penonton-penonton padha jumeneng sik. Iya ngenteni ya yo. Iya nyatane yo bareng terang yo alhamdulillah padha bali neng pamane dhewe-dhewe. Iya. Mau sing wis padha matok nggon soalé. Lah iya mulane kuwi to nek nganti ditinggal yo eman-eman. Iya. Monggo isih sore. Iya. Iki mbengi iki awake dhewe sowan ning endi, Mas? Mbengi iki awake dhewe sowan ana ing padukuhan Gunung Butak. Kalurahan Ngiri Panggung kapane won tebus. Oh, rek ngono. Iya. Alhamdulillah mbengi iki awake dhewe sak rombongan ditimbali ning Gunung Butak kene. Iya. Iki papane ya pancen bawera tenan. Iya. Penonton iso amot akeh, Mas. Iso. Mbok saka ngendi penjuru papan bae iso mriksani. Iya. Iki bengi iki acarane ora liya kejaba ya mung Rasul Padukuhan Gunung Butak dalam rangka Rasul utawa merti dusun utawa bersih dusun utawa sedekah bumi lan sak piturute. Iya, tergantung le nglakoni, tergantung le ngarani ya, Mas. Iya. Acara Rasul Padukuhan Gunung Butak diadakan di beberapa kegiatan. Ana pira kegiatane? Ora lho ya kejaba ya mung siji turnamen voli semi open sing wis dilaksanake nalikane tanggal 16 tekane tanggal 24 Juni 2023. Ora ngono. Iya. Sing melu turnamen ya iki saka sing nyelenggarake ya kuwi Karang Taruna Bakti Muda Muda Mudi saka Padukuhan Gunung Butak. Ora ngono. Iya. Terus uga ana sing keloro iki festival senam kreasi Pentul Tembem dilaksanakan pada hari Jumat pagi tanggal 30 Juni 2023 diselenggarakan oleh PKK Padukuhan Gunung Butak. Oh iya ngono. Iya. Mengesok ya mau esok ya. Terus bengine tanggal 30 bengine malam resepsi Rasul Gunung Butak pagelaran wayang kulit Ki Yusuf Ansor bengiki diselenggarakan oleh para panitia sing ora liya kejaba amung jane penanggung jawab minangka penanggung jawab jane Bopo Sugiran minangka Pak Dukuh Gunung Butak ini. Iya. Terus ketua satu karo ketua dua ne penjane Bapak Priyo Utomo karo Bapak Subarakah. Ora ngono. Ya. Sekretaris, sekretaris 1 dan 2 Mas Udi Riwanto kalian Mas Sujono. Ya. Bendahara 1-2 Mas Wasimin kalian Bapak Suyanto. Ora ngono. Ya. Iki ngono uga dibantu karo Lembaga Padukuhan Gunung Butak ngene. Ora ngono. Ya. Ning antarane ana Pak RW menjane Pak Jarwo Kaono. Terus Pak Ketua LPMP Pak Sugito, terus Ketua RT 1 Pak Sugandi, RT 2 Pak Harno Wiranto, RT 3 Pak Sakat, lan RT 4 Pak Kesmanto. Ora ngono. Ya, iki ya uga kueh seksi-seksi sing begiki dikerahke supayane tansah ndukung lancare adicara bengiki ana ing Padukuhan Gunung Butak kene. Iya, Mas. Ya. Pokoke matur sembah nuwun sanget ora iso tak sebutke lan ora iso tak piji mbaka siji. Iya. Iki awake dhewe ndonga ndedonga sartane sing sepisan ya melu mangayu bagya sing keloro nderek ndongake Padukuhan Gunung Butak kene. Muga-muga sawise nglakoni adicara bersih dusun iki warga ing tlatah kene tansah pinaringan rahayu wilujeng. Amin. Nering sambikala adoh saka rubeda
cinaket ning widodolan kajibanan ya sembeto pang apa kang sinedya Basuki kang KSD pokoke kabeh gegayiwane para warga muga-muga tekan ana ngersaning Gusti wekasan dikabulke lan dadake berkah ana ngersaning para warga ing Gunung Butak kene ya lan muga-muga Iwang Sri lan sadono tumedhak ana ing padukuhan Gunung Butak kene wekasan iso semulur nggone ngayomi para warga ing tlatah kene sumrambah ning kalurahan. Ya pancen bener ngono Mas. Ya ya muga-muga para tani sing mapan ing Tegal kepanasan tandurane dhukur 1000 tuwuh ngrembaka panene melimpah apik kabeh hasile. Amin. Ora ana sing ngecewake babar pisan saka hasil tanene para kawuling Gunung Butak kene. Ya muga-muga ya berkahe dayane tumrap kalurahan Giri Panggung lan sak kiwa tengene lan sak enturone ya Mas. Ya pancen ngono. Ya ndungake sing dadi pegawe enggal mundak derajate, mundak pangkate, mundak bayarane. Ya taun ngarep rasulan wayangan meneh. Ora ngono ya. Mergo nek rasulan kok ora wayangan ki maneman. Iya ta? Iya. Ning atase iki sing Pak sak pedukuan mongko ana petang RT wae lho. Iso nganakke rasul terus wayangan ramene kaya ngene. Ya alhamdulillah. Iya. Mosok ya sing dukuh-dukuh liyane padukan-padukan liyane nuwun sewu pirang-pirang RT, pirang-pirang KK, pirang-pirang atus omah padha ora wayangan iki emane-mane nek rasulan. Mergo iki pancen adat tradisine budayane awake dhewe. Carane nglestareke salah sijine ya kanthi acara wayangan ngene iki. Iya. Iya toh mulane jaman saiki iki ini ya tergantung karo wilayah, wilayah kene iki seneng wayangan apa ora. Nek seneng wayangan ya mesti wayangan, kaya tadine nek misale wilayah A iki ora seneng wayangan, senenge dangdutan. Kuwi rasul ora wayangan, dangdutan tuwa campur sari ngono wae ora apa-apa, ora masalah. Iya. Nanging ya nek iso ya iki mergo pancen ada tradisine saka simbah-simbah saka leluhur awake dhewe ya kudu diuri-uri dilestareke tenan. Ya mulane kuwi. Sartane yo acara Rasul Gunung Butak iki iso terselenggara yo mergo dukungan penuh saka seluruh warga masyarakat Gunung Butak. Swadaya masyarakat iki. Lah iya to, iya. Sartane yo dibantu karo Karang Taruna Bakti Muda, muda-mudi ning Gunung Butak kene karo PKK Padukuhan Gunung Butak. Dadi yo pancen kompak tenan. Iya, Mas. Apa-apa iki nek kompak to wis to, apa sing ora kelakon. Iya. Ambo arep wayangan pitung dina pitung bengi anggar wargane iki kompak mesti kelakon ya tur ngono kuwi kabeh ya mergo saka kesadarane atine dhewe-dhewe perkara budaya ki aja dikait-kaitke karo agama. Budaya karo agama kuwi kudu tansah mlaku bebarengan ya mlaku dhewe-dhewe ya ora iso didadekke siji. Ning agama tanpa budaya ya ora dadi, budaya tanpa agama semono uga ya. Mulane kuwi kudu tansah ngudi tansah nguri-uri ya Mas. Ya. Angger ono muni rasulan sedekah bumi diarani musyrik. Iki budaya iki nalurine saka leluhure awake dhewe. Iki wis kendhisik. Sing jeneng rasul utawa sedekah bumi nyedekahi hasil panen kuwi iki lantaran sing nyuwun sing disuwun sapa, sing disuwuni sapa? Gusti Allah kabeh iki mono serono lantaran ibadah. Iso kanthi serono apa wae sing jeneng ibadah kuwi ora mung mengku werdi kaya to salat ngaji lan sak piturute ning ya netepana marang kewajiban agamane dhewe-dhewe. Nek sing Islam ya nindakno salat berjamaah ning masjid, sing Kristen ya ning gereja, Katolik, Hindu, Buddha lan sak piturute anut kapercayane dhewe-dhewe. Bener Mas. Ya ora kena ngomongke, ora kena mbedakke siji lan sijine. Ya pancen ngono mergo jroning ngadicara utawa kegiatan bersih dusun ki mesti kabeh para warga iki mesti manunggal dadi siji ya kompak dadi siji neng kono isine kabeh ngagomo nglumpuk dadi siji ya mulane kuwi to. Awake dhewe iki sebagai warga negara sing taat akan kabeh peraturan sing ana ki ya mesti wae mesti padha kudu tansah kompak ya Bhinneka Tunggal Ika, beda-beda ning kudu tetep tansah manunggal dadi siji. Iya ngono Mas, iya. Iki ya harapane
muga-muga tahun ngarep kabeh para warga ing Gunung Butak tansah diparingi kesehatan lan tambah sansaya murah rezeki saengga iso nanggap Mas Yusuf meneh. Lho iki wis tertulis iki ya. Ya dongane ngono Mas. Ya muga-muga ya kabeh wilujeng awake dhewe nggone sowan mrene ora ana sing ngecewake. Ya ya sak kamat-kamat nderek gladi wanohna ing kene. Ya panitia mengucapkan terima kasih kepada seluruh sponsor yang telah membantu terselenggaranya Rasul Gunung Butak ini dari kegiatan turnamen bola voli sampai dengan pagelaran wayang malam ini. Ya kimbeng iki dihadiri karo penjarane Bapak Haji Heri Purwanto minangka anggota DPRD Kabupaten Gunung Kidul. Karo penjarane Bopo Ngadi minangka lurah ngiri panggung. Oh ya ya terus iki dari seluruh panitia Rasul Gunung Butak minta caping gunung kalian gerajakan Banyuwangi. Wong nggih. Ki mau ya wis entuk titipan saka Karang Taruna muda-mudi Gunung Butak kene. Ya iki tak wacane mbawa siji. Ya diwaca men komplit kabeh. Ya iki dari Ketua Pemuda Gunung Butak minta langgam ngujiwat spesial untuk seluruh pemuda-pemudi Gunung Butak. Tetap semangat kompak selalu. Iya lho nek pemuda kene iki nuwun sewu arepa yuswane se pemuda-pemuda kene iki padha remen akan budaya sing adiluhung ngene iki. Iya dari Pak Roni Tyler Group Pak Warto minta podang kuning kalian caping gunung dipun paringi jula-juli. Wo nggih engko dipinangkani ya Mas. Ya engko men bintang tamune usek-usekan rapopo rapopo iki sindene sangka okeh leng gak apa. Iya tadi ngarep mburi ya men malah ketok okeh. Iya seneng aku nek ngono kuwi. Iya ning ya kuwi sing mburi nek arep ngadeg ya kudu ngelangkai. Ya ora ngelangkai ya metu samping kok. Iya iya kagem Mbak Cangik kula nyuwun gending gempa bumi. Waduh iki mau wis gempa soale. Ayo toh iki panyuwunan gempa bumi iki ya kepiye lho jarane. Nyuwun podang kuning kagem warga masyarakat Gunung Butak saking keluarga Pak Jagiyo. Ya iki mau ceritane ngene. Aku mangkat rene iki agek tekan nggon parkiran ngono kuwi iki gograk. Do bengok lindu-lindu kabeh yoga sanekne wong do melayu saka transit sinden sing isih janten melayu saka kamar. Ene sing urung nganggo kebayak melayu. Untung nio ta langsung kon bali mlebu lah nek ora ta ya ngisini-sini. Eh ya ora apa-apa karang ya kanan ya pusate ning Bantul. Duh. Ya untungake wae Mas ya muga-muga ora ana alangan apa-apa sartane kabeh diparingi rahayu wilujeng ya. Yang tetep kudu waspada sing jeneng gempa utawa bencana alam iki mesti ana susulane ya. Wah jeng deg-degi to. Ora iki tenan kok. Himbauan BMKG iki ngono. Iya. Iki mau nggon HP ya wis ana infone. Iya, iki mau. Barat daya Bantul kedalaman 25 km, magnitudo 6,4 skala Richter. Iya, tidak berpotensi tsunami, tidak berpotensi tsunami. Iya. Mulane itu kita. Mula to mula. Gone tanggaku sik lantai atas nganti ambrol separo nih bani omah sampinge. Walajan yo gede tenan kok. Ya iya iki wong komen nggon Twitter. Ya terus iki Bandung kroso sithik. Ya wo tekan Bandung barang jebule. Ya tekan kene barang. Ki ana dampak gempa bumine barang dusun Serpeng, dusun Dengok, dusun Kuwon Tengah lor Pacarejo Semanung Gunung Kidul iki omahe padha ambrol kabeh. Ya muga-muga ora ana korban jiwa. Ya muga-muga tansah aman terkendali. Ya ya pusat gempane ya barat daya 86 km. Ya muga-muga ora ana korban jiwa ya Mas. Sartane kabeh tansah dilindungi ana ngersaning Gusti Allah ning ngendi papan. Ya amin. Iki awake dhewe ya sapa-sapa kanggo para penonton sing meksani ning YouTube. Bengi iki di streaming apa ora Mas? Ta indane. Mergo iki mau ora ana sinyal, kabare angel sinyal.
ndelalah iso di streaming mergo perjuangane kanca-kanca sing padha ngeteke genter. Ya. 7.200. Ya, alhamdulillah. Ya muga-muga padha terhibur. Ya, kok sik iki nek duite kepur. Kesenengan sing nemu nek duite kepur. Ya. Iki ya karo iklan kaos kanca-kanca nggawa kaos. Ya, Pak Bu, wonten standipun menika wonten sebelah kiri panggung nggon mobil Luxio. Apa-apa kuwi? Gen streaming kanca-kanca streaming mriku sing dawa regane 80 sing cendhek 75. Ya. Iki langsung ana pamundutan nyuwun kapilut kagem alumni MIM Sanggong angkatan 91 mugi sami pinaringan bagas waras rahayu selamat amin saking ASJK channel transfer 200 alhamdulillah nggih sugeng dalu Mas Dan derek live saking Tegal Jateng putra asli Gunung Butak monggo mugi tansah adem ayem tentrem tansah nguri-uri adat budaya Jawi. Salam hormat kagem para pinisepuh Pak Dukuh Pak RT Pak RW mugi tansah semangat nyuwun sambung panci dalu kalian podang kuning nggih saking tri dalam kurung Mbah Mantan pun nggih matur sembah nuwun ya kimbeng iki dikancani diregengke karo panjenengane Mbah Wal. Mbah Wal kita Mbah Waluyo wah Mbah Waluyo ya karo Mbak Uut jare ya karo Mbak Uut Salsabila ya sepati supayane munggah ning panggung ya iki gandeng apa ora memadai ya disepati wae Mas tenuk tenuk arep serampat kok ndak kur nrunjangi wedang sugeng dalu Mbak Uut Salsabila pripun pawartose sik dek sik dek heeh sampean iki ngopo ya Mbah tak senyumi mbok mbalas senyumku lho wis aku semangkel ket mau lah ngopo mangkel ya ora ngono mangkel iki lho teko-teko nun sewu teko-teko kok mangkel kudune gak ya seneng ngenteni limbukan jajan bakso nang kono ku aku marah padu karo bakule ya lah kepiye Mbah lah aku ndidik 20.000 mangan tak sak mangkok nu tanduk Pak nu nggih aku lah kok kon bayar 40 lah ya wong ya sing didahar ki rong mangkok lho sing semangkok 20.000 ping pindho ya 40.000 lah sing ngakon tanduk kono lho aku tak kira ki ora bayar ayo ra jenengan ki ditawari ditawani ngono lho maksudnya ki ya bayar tanduk Pak nu nggih aku ya ngono pinten no kawan dosa lah kok 40 lah sampean tanduk lah sing ngakon kowe lho aku yo ngono mau lah nek ra mbayar ki baksone sapa baksone sing dodol nggih kula nuwun Mas Dah nggih kula nggih kula nuwun yo dayoh ning kene kula nggih nggih pripun kabare Mbak Lali limbuk dame heeh lah pripun lah Mas Dah karo Mega kan dame niku rak Mas Dah kaya Bu Mega dadi niku limbuk iki aku iki meng wakili mau kaya wis ora sida ora oh biasanya rebutan Mas Dah ngono to ora kan jenenge limbuk kaya kuwi Mas anu limbuk Mas Dah dan Mbak Dah nah dadi limbuk dame limbuk dame iki Mas Dah dan Mega kan dame oh iya aneh ya wes ngono Mbak iki lho kok mirip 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 sapa mirip sapa juang neng bener kuwi limbuk iki tok leboke iki bener lah gremes kaya ora nganggo klambi kuwi tok
Wah, wayang semene ya ora nek sing pamuten Pak Ludes. Kula nuwun. Kok Ludes? Kula nuwun. Pak Ludes ki sapa? Lurah desa ki nek disingkat ki Ludes kok kaya. Oh. Pak Lurah desa ki Ludes nek. Kepala sekolah kepasek. Kepala desa wis, Mas? Ya kadas. Nggih, kula nggih ngaturke kula nuwun nggih. Bapak Ibu sedaya warga masyarakat pamong malah ketemu tangga dhewe, Mbah. Oh. Saking Gunung Kidul sebelah utara, Semen, nggih, kecak kelenggah. Terus menika warga masyarakat sedaya wonten ing Gunung Butak. Nggih. Giri panggung tepus kudu. Ya mikir apa kok nganti Butak ya aku ya gumana. Ora iki. Jeneng berarti mboten enten rambute nggih. Lah iya wong agek sing ora ndendhas ana rambute wae ana kok. Apa kuwi, Mbah? Sik kudu diperjelas. Kudu ndas eneng rambute. Apa? Jagung ki apa eneng ndas jagung kene nek rambute. Ya enenge pucuk jagung karo ngepok ngono. Sing duwe ndas ora ndek rambut ya ana. Apa? Lah sepur ke apa rambutan kena ya ndak sepur. Liyane enek-enek ra? Ora tak golek ora enek. Jane jek okeh to. Oh ya ora usah disebutke sak karo. Tanjung Perak tepi laut. Siapa suka boleh ikut. Ini rambut, ini janggut, ini sikut, ini perut, bawah perut. Lutut. Nah aku ya bawah perut manuk kutut. Bawah perut namanya jempol. Oh, isor. Malah dicetake karo Mbak. Dicetake karo Mas Roni. Nggih, nyuwun ngapunten menika nama gegojengan. Cek mawon nggih, Mas Da. Ingkang baken nderek ndedonga. Mugi-mugi sedaya warga masyarakat wonten riki ingkang rawuh, khususipun warga Gunung Butak, Giri Panggung tepus sedayanipun ugi sakiwa tengenipun pinaringan sehat wal afiat. Rahayu wonten pundi papan. Putra-putrane sukses insyaallah dadi wong kabeh ya, Mbah. Wayu. Maksudnya dadi apa, Mbah? Nek jika enak sok nek gede dadi wong. Ya yes, pokoke ndedonga wae nganggo parikan. Nggih. Yeah. Oh, nggih. Okay. Napa? Bapak tuku es. Bapak yeah. Tuku es. Warga Gunung Butak, ya yeah. Sing pegawe, ya sing petani, ya sing bakul, ya sing buruh, ya sing sekolah, ya sing dadi polisi, dadi tentara kabeh sukses. Amin. Nek kursi kok buntute dawa men. Lah buntut ya mesti dawa monggo. Nek cendhak ya mung brutu monggo. Kok monggo ki ati toyok tawa apa ta. Bapak tuku sapi. Terus muga-muga sedaya warga masyarakat sing dadi guru, dadi petani, dadi dosen, muga-muga kathah rejeki. Nggih. Kula yo ndek, kula yo ndek pantun, Mbak. Apa kuwi? Idem, Bun. Oh iya. Guri dem ngono kuwi. Lah nggih. Ning ya petani karo pegawe didongake. Ya mek bedane petani karo pegawe negeri iki ana bedane. Napa? Ya beda. Lah nek petani iki nek panen telo ki nek wong lewat ki nawani lho. Ajeng godhog telo, bedol kacang ajeng godhog kacang. Wong maning ngunduh timun ajeng rujak ngono, ajeng lotis. Ning nek pegawe negeri bayaran ki sengoro kok nawani aku tuku bakso. Wah, sing tepuk tangan ki bener. Sing tepuk tangan ki petani nek sing pegawai. Mulai ya kur. Ning ya ana bedane meneh nek petani ki iso dibantu karo pegawai negeri. Nggih. Nek sing pegawai negeri ki ya iso ngewangi duduk, iso ngewangi gol-gol. Ning nek petani kaya aku, nggih. Sing ora ngerti apa-apa kon ning kantor nggarap komputer ngono metune ya terong. Jadi ya ada kaya ada beda nih. Terong ya. Lah ngomong-ngomong terong ngandak ke sayuran nih lho. Nah iya. Nah gue ngerti apa wong wedok? Wong wedok yang ngerti ya apa? Gue lah apal sayuran. Apal lho mbak? Sebut no sayuran sing akhiran tomburi diwi ah. Apa? Lima woy. Apa woy? Alah. Apa? Ayo. Gampang. Apa? Lima tak tau? Lima. Ah. Cambah. Ji. Terus. Blewah. Ah loro. Blekutruk, blekutruk, blekutruk. Lah nek aku lho mbok 15. Apa sampean yo ngerti ya wong lanang yo apa sapa? Sing akhirane ah pokoke. Sebutna sayuran 5 wae sing akhirane ah, Mbah. Cambah. Terus bayam mentah. Terong mentah. So mentah. Terong mentah. Apa meneh? Ngono-ngono aku ya iso. Waluh mentah. Engko akhirane ah kabeh.
Ya ora apa-apa. Lah iya. Ya bener ya, mentah ya. Keri-keri ini aha. Ya kowe iki alat dapur ya kudu ngerti. Ya ngerti wong-wong wedok gaweane sapa mawon. Sebutno alat dapur sing keri dhewe mingkem. Apa, Mbak? Mingkem tegese em ngono. Ha iya, apa? Mingkem pokoke ayo, siji. Apa ora? Ya judhek kowe. Apa, Bu? Kosek-kosek kekep kekep. Siji. Kekep. Heeh. Baskom. Loro. Klukutuk, blekutuk, blekutuk. Lah nek aku arep wong lanang ngerti kabeh. Sebutkan 5 alat dapur sing nganggo akhirane mingkem. Apa, Mbak? Ceret aluminium. Manci aluminium. Sendok aluminium. Sedeng aluminium. Piring aluminium. Beki aluminium. Anek. Reti yang ngono aku njawab dhisik dhewe. Lah sing ora ngerti kuwi. Ya ora apa-apa. Iya. Enek lomba artis. Apa? Sing jenenge nama sayuran. Apa kuwi? Tomat Jorgi. Beki Thomas. Penyanyi iki anggere nganggo anggota badan iki mesti terkenal. Apa ya? Lah kok penyanyi iki kok Gigi. Oh iya. Terus ana meneh Ermi Kulit. Oh, anggota badan nah, kulit. Anggota badan. Terus ana meneh Edi Silitonga. Anggota Edi. Apa, Mbak? Apa? Gigi anggota badan. Ermi Kulit anggota badan nah, kulit. Iya. Keri dhewe Edi Silitonga. Anggota badannya apa? Lah ya golek ana. Tonga, tonga. Tonga, anggota badan jenenge tonga iki apa ya? Anggota badan. Tongamu kesandung lho kok. Ora ana. Guyon. Nggih, guyon kok ya. Iki wau pamundutan sing pun masuk teng mriki, Mbah. Napa? Wau nyuwun bodhang kuning. Caping gunung kalian jula-juli. Angge te sentikan. Wah, nggih. Sembah nuwun ingkang sampun paring dawuh. Nggih. Wah, pun paring mantar surat. Nggih. Iki sindene iki sing kelas 1, sing kelas 2. Diterap ya, Mbah ya? Heeh, diterap. Wah, jan. Iki tak ngopo ya? Tak ya men jejer ngarep mburi ngene iki. Iki dipas sing cilik ngarep sing gedhe nang mburi, Mbah. Oh, dadi diayak sik kek sing brojol. Lah iki Mbah iki karo mega gedhe Mbah iki. Hah? Gedhe kene, kene. Wah, yo gedhe kene kok. Oh. Apa? Ya nek masalah gedhe cilik iki wingi dek korban iki bapakku ya takon aku. Kowe nek milih wedhus gedhe karo wedhus cilik, kepiye carane le? Ayo didemok ngono sing lemu yo ngono salah kesuwen. Lah kepiye Pak ngono direk ngono. Kok direk, Mbah? Ku angger sing cilik ki mbrojol lang. Nek gedhe nek pun lah bapakku tak takoni genti. Kowe ngerti, Pak? Toko Yojo ki sing paling gedhe apa, Pak? Toko rame ora? Lah apa? Toko sing ado lirik wedhus aku yo. Alhamdulillah wingi korban kula yo melu urunan sapi. Sampean wedhus apa sapi? Gile takon kira ya aneh ta. Sampan korban wedhus apa sapi ngono kok sampan wedhus apa sapi. Ya maksudnya niku korban wedhus apa sapi ngoten lho. Aku yo wong Jawa ki wis ngerti. Nggih. Monggo kula aturi kemul sedaya mawon. Jawa Bu Grimis. Nggih. Alah. Ditembangke men ora grimis, ditembangke men ora grimis. Caping gunung Mbah ki ngendangi udan. Ben ora udan. Kok teletike saya krungu aku. Kasaya kerugian. Ya wis matur nuwun ngersane sing kuwasa. Nggih. Menika anugrah. Udan iki letetek ming cilik-cilik. Nggih. Dawet. Cekethike sak drim-drim kuwi ora nyilakani. Udan ya banyu, ora udan linggis. Iki wae sing caping gunung dipinangkani, Mbak. Caping gunung piye? Nggih, dibawani. Saben bengi jengjengleng buatan jenengan. Yo, jengjengleng tentang kumpul endrek empat panet siot. Malah tak oglek sekolah guri yo banget.
wis. Ko yoga iki anggar wayangan ngene iki ora neng sing ora kompak. Lah iya. Kompak kabeh mergane. Mergane ngopo? Mergane ditanggap nek ora ya ora. Eh ditanggap oke tetep kadang sok ora kompak. Job lawas sok ora kompak. Aku nek kowe job lawas wis diomongi wisan. Iya. Kompak mergane siji meneh, Mbah. Apa? Nganggo katok kabeh. Nganggo ra? Lagune jaranke ora katrokan gobang ayune. Ana sing ora nganggo. Oh nganggo jare. Sing ngedram kuwi ra. Yen memajang hamung karo janur kuning. Janur kuning lemu muni janur kuning genep sesasi ngono kok aja mah. Lha ya sak karepku to Mbah, kreativitas lar tak dawake tak cendake ya sak karep-karep. Lah aku sing petraki lan kon joget iki tok dawak-dawake, tek nek bau nguwit kewe tengamu. Ayo. Rasane menang, ayo. Ya urung kok. Oh, urung toh. Polane menang wae. Kok nek aku polah bingung sampean. Wah, malah polah aku men ora bingung, ayo. Polah ya. Ya. Kembang wae wetas sepengi. Engko nek nganti pipis ora lancar aku ora tanggung jawab lho. Lah tinggo ngenang ngene engko nek anyang-anyangan piye? Eh, rasah ngono. Wong Jawa ki pipis wong lanang ki nganggo etungan. Apa iya? Nganggo etungan piye? Pipis buta pipis yo gek pipis. Masa karo dadak dietung-etung bareng. Wong lanang ki pipis marang etan ki ra oleh. Lah, jedule sengenge. Marep mulon yo ora oleh. Angslupe sengenge. Ngidul. Ngidul ya ora oleh. Lah ngopo? Lah segoro kidul. Lor ya ora oleh, Gunung Merapi. Lah dek ben pipise jenengan ya marep ngalon. Lah bareng kelingan terus tak tolehke rada ana ngono terus sik ngono. Malah ki ngopo? Ora nek mergane nek ora entuk marep ngulon to wong etan ki menghadap utawa membelakangi kiblat nek ning kene lho. Oh lah iya mlane kuwi. Lah ngono lho. Gak ayo terus ke. Pacita. Sarmi. Ayo berkibar. Ya tega-tegane lho. Ah jan. Cah cilik ora dibandem. Anu blek ana saran. Oh, tekane joget nganti gedhe bi kono. Tak kadang geni tantang lekep enak lho sing obat abet kaya iki anggem ora.
Lu sampean ora usah joget, meneng wae iki ya ora apa-apa. Wah, aku ki 3 taun ora joget e. Krungu gamelan, aku ki nang diesel muni wae tak jogeti. Ya. Apa truk yang dijogeti gamelane? Gamelan dusung truk kowe tak jogeti turun burine kok aku. Patas, Oh. Ngapa? Ngarepane karo wong tuwa kowe. Ngelingono lho gempa, ngelingono gempa ya Le. Ngapa gempa? Kowe mau gempamu pas ngapa? Kalau pas gempa pas dandan. Lah sing ciloko aku. Lah ngapa? Lanjenengan pas ngapa? Pas adus. Adus gempa uruk-uruk lho aku metu ya biasa ngono. Bareng kelingan njupuk sidok aku plek luas parah aku yang ngono. Lah apa ra ya? Gegeden. Anu. Tutupe gegeden. Pas kok monggo. Lah tutupi ciduk ya. Lah nek wong ora sadar selak ya kepengin slamet sing penting wonten huru-huru-huru waduh langsung lho aku langsung plek sawu plek mlayu. Bojoku ya cidukmu. Alah nggih alhamdulillah paringi slamet nggih. Lah tujune cidukku rada gedhe. Wah. Wayange mati. Dadi ya slamet. Ya Mbak. Panas sedang. Tanggu mlayu ki muni. Apane? Muni pripun? Lah mosok kono. Klotak-klotok. Lah sing ditutupi ki apa? Jangan. Lah. Kang, lho jare mburi sing ditutupi lato-lato. Lah jane yo. Klotak lho. Lato-lato. Popoku nganti mlecat ki mergo putuku kok. Lah apa, Mbah? Aku turu enak-enak saka dolan ki lato-lato ku, Mbah. Wis arek. Lah aku yo woe. Nyol lah ketindian aku to tak naiki nyong aku. Oh. Udu. Sing muni udu ki piyaga jahat. Lato-lato ki penyakit sapi kok. Lah iya. Ngomongke sapi, Mbah. Apa? Nah, sapi kae nuwun sewu apa? Kotoran sapi kae jenenge letrong. Heeh. Saiki nek umpamane sampean ketemu letrong ning dalan ngono. Heeh. Sampean bali apa mandrek? Ya bali aku. Nek bali berarti sampean arep njupuk piring. Heeh, mesti. Oh, ya mandrek. Nek mandrek berarti sampean nunggoki letronge semlang njupuk wong. Heeh. Oh, ya telek berarti. Eh, aku tak takon genti iki masalah sapi. Piye piye, Pak? Iki sapi marep ngetan. Heeh. Iki buntute nang ndi, Le? Sapi marep ngetan buntute. Wah, ya kleru. Lah piye? Ya nek nggone no. Mosok sapi arep laku nduk datang ngulon baleni buntut rek ya ora nek ya. Nang buri. Nang buri. Ya pokoke nang nggone lah. Iya. Sare nek jaran meteng ke. Di sentri sing silo nggon apa? Lah sing disenteri nggo napa? Ya nggon mripat. Sing silo nggo napa? Ya nggon mripat. Ya ora. Lah opo? Ya nggon weteng. Lah kok iso? Lah sing isi belu rak wetenge mosok mripat isi belu. Silo ki isi belu. Lah iya. Aku ya duwe sapi lho nang omah masane ngene. Lah iki sing nyilakane iki wingi aku. Iya, Mbah. Aku duwe sapi wedok. Kene duwe sapi lanang. Terus. Lah aku rak ya ngraketke nang nggone iki. Hmm. Lah kok kon bayar aku? Lah ya mbayar wong apa eneng kan sapine sampean wedok sapi ku lanang njuk dikapake ku mau pokoke dikawinke ngono lah ora apa-apa sapi lah ya kudune ya mbayar wong bakale arep entuk pedhet tok sapi ku lanang iki dikepenake sapiku kok dadi kon mbayar sapiku maune bergas bareng mulih mlaku nang angker-angker mergo sapimu kok kon mbayar. Umumnya iki sing bayar ya sapi lanang kok dadi sapi wedok kon bayar. Ya nek dadi, nek ora ya kena. Ra dadi baleni neh. Baleni kok ndak jupuk wong. Ayo. Baleni letong. Gek kowe panas gek tak tokoke parasetamol gak yo. Obat sing ngejak gelut. Apa? Parasetamol. Parasetamol. Parasetamol ora ngono kuwi to.
ora kena ya mbah kur ngene musok lo ya wani-wanine ora wani ya. Hitungane ya ana penyakit ki sing padhang ngono ya ana. Apa mbah? Lah disenteri kae. Apa? Panas udan. Oh iya. Panas udan. Habang ning kontol. Ana jenglengane kok. Panas udan. Udan panas. Aling-aling. Cepeng gunung. Sulajuli. Sulajuli. Sak jembar-jembar pasar turi isik jembar pasar pitik. Sak sabar-sabare bojo sing keri terangane isik sabar bojo sing dhisik. Ono kuwi ra kenyataan. Terane tak rasake sabar bojo sing dhisik. Lah piye? Lah aku ndek bojoke tak kira pawakan semangka, jebul pawakan lombok. Tegese apa? Tak kira saya tua, saya legi, bur malah saya tua saya pedes. Ora elok. Kok gatuk. Ora gatuk. Ampune apa utuhmu? Ngono kuwi ra mengku yo nahane. Ana kotak nggo wadah serapi warga gunung kotak sukeret seni. Amin. Ae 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 kula matur para pamirsa enggang sampun rawuh dalu menika. Monggo kita sami ndadong mugi tansah kalis ing sampeka. Nek saiki pancene jaman hebat neng kok isih ana menungsa sing padha nekat. Lah apa bener nek donya wis arep tamat ana gempa gedene ramakak. Mula bapak ibu kanca yodo tobat nyeling ana sesuk lamun ana akhirat. No akhirat rati suguh kuwi donat wong sing ana mung gembele malaikat. Mula dulur aja do umuk mbok yo eling yen alam nganti ngamuk. Mula ayo padha tunduk nyuwun ngarsane Gusti Kang Maha Mulya. Kanggo ibu sing ngagem jilbab atak suwon ayo padha tanggung jawab. Salat aja nganti padha klewat aja lali angetang raka. Yo parikan ning yo ana wase sithik lah ngelengke aja nganti nyandang nganggo utawa umuk utawa sesungaran aja nganti ngelingono ta nek alam ki nganti ngamuk digdaya kaya ngapa engko bakal tekuk lutut ora bakal iso umuk. Mula nyuwun ngersane Gusti Kang Maha Agung binaringan kalis ing sampe kala sping rubeda. Amin. Wayangan iki nggo conto wayangan iki yo guyuk rukun iki conto kerukunan. Sing jenenge Janaka ki turu karo Limbuk ya gelem ora pilih sik. Bagong ki turu gelem karo Sri Kanti ya gelem. Yeah. Masalahe apa? Apa, Mbak? Le turu miring kabeh. Lah kok miring kabeh? Lah apa ana wayang kok turu kok mengkurep? Ra ya ora ana to kowe miring kabeh. Nek mlumah? Ra eneng.
mula damai sejahtera. Wih contohnya coba aku karo kowe dadi sak kodrang. Kaya senengane sing ora. Allah nganti kaya-kaya wae. Apa? Lho, sindane guru ora patah. Nadian. Aja kalah karo truk. Nadian ngempit aja suwe-suwe. Aku wis tau ngerti kondange kowe ngempit telo esuke dadi tape. Mengandung ragi ngono. Nadian. Wadon sarto. Minggir gue naik ke Samblo darani sengojo aku. Apa joget karo pun kakang ini wong ayu. Iya, tarian wedhus ngambung yo. Mbah Walio niku penari. Penari opo-opo tak tari. Penari di atas penderitaan orang lain. Dadi nek iruh wong sengsara ngono joget-joget. Iya. Tak koni. Kok terus ngakon. Sakrapisa. Ya.
desa. Eneng sing bertahan, ana sing ora bertahan. Iya. Iki apa sembodo karo lagune yen mendung tak silih caping gunung. Lah nggih. Klosone dingge anu mboten apa dingge kudungan. Langkung ngisore piye? Saker bisa Gandeng dinteni terange ora terang-terang ya kepeksa ngadeg monggo. Lah nggih ya timbangane kepro ya. Nggih. Kek monggo pados papan ingkang sekeca sing ngasta payung nggih diagem wah jan. Nggih. Udan menika ya kanugrahan diantu-antu ning ya kadang ya ditolak. Iya. Awong menungso ki ngewohke, Mbak. Nggih. Njaluk udan, dina udan ngersula, njaluk terang. Njaluk udan bareng diudani do ngersula. Kok njuk diudani lho. Diparingi udan. Oh iya. Kok ndak? Heeh. Pitu. Ya, niki gandeng udan gitu. Nggih. Niki rak do pindah, do geser. Nggih. Sing ajeng serpen nang mburi sing karo nampa semes nang ngarep. Lah niki diselingi LG mawon. Apa we? Lagu-lagu. Oh, nyuwai. LG Pro. LG tak kira nek merek elektronik apa kepiye ngono. Monggo Pak Dukuh, Pak Sugiran iki le prihatin yo sik mau. Lah kepriye, Pak Sugiran menika ketua panitia, Pak? Lah iki ketua panitia iki. Oh. Ya iki sing prakarsane iki le ndedonga malah saya Pak temen. Sugiran. Oh. Wah, asmane apik Pak Sugiran. Iya. Pun mangke mawon le jelaske niki sedo pindah. Kuas tak akan jelaske. Pun monggo. Niki pamundutan napa niku? Capeng gunung pun nggih, ngersakken. Iki sih mau ana pamundutan ngujiwa dari ketua Karang Taruna Gunung Putak mriki men dipinangkani karo Dik Mega. Dik Mega. Monggo Ibu nek ngarep keproh ten mburi panggung monggo. Mburi panggung ya ora enek yupi-yupi. Oh padha jane keproh. Ya ora sida. Iya, ayo sepati Mas. Ayo Mbak Mega.
sampun sehat. Alhamdulillah. Wingi sempat absen ya. Nggih, leres. Nganggo leren ya, Dik. Nggih, nggih. Nomor utama lah nggih, kesehatan. Iya. Ada doa untuk warga masyarakat niki sami mawon, wau nunut. Kok idem. Ya idem karo dalange. Sapa-sapa sih iki sing udan ki, Dok. Dikon ngeyup. Aje, sak terengipun ngaturaken sugeng dalu, Mas Dauki sugeng dalu, Mas. Sugeng dalu, Dek, kaya. Oh. Niki kan minangkani pun apa? Ujiwat ki mau no pamerutan ujiwat. Aje. Ya. Ngagem bawa mboten. Oh, ngagem. Ngagem yo ben komplit. Duli Mas Mustika Neng Neng Iwa putih-putih rak rabi. Eh? Terus apa? Ya kowe. Iki mau ikutku ki ya jonge putih terus tak ganti. Lah kepadangan ndase kok. Dadi tak ganti ireng. Setulunga. Adem ngene. Adem yo ngrungokke suaramu ben anget. Yo ngopo ta ngopo ngono. Ya. Yen nang gegetati
minangkani lagu apa pamundutan saka soto kanca-kanca Karang Taruna Gunung Butak ngene. Ayo bintang tamu kowe aja ngantuk bintang tamu. Dalang, kok terus lem aku ki lho, mbok yo. Selak disentak dalange kejembang. Gunah ngono lah. Awak tabrak sing gampang kok malah. Aku ora nyentak kok ya gur ngejak. Ayo bintang tamu ki do ngantuk. Lah yo kok ndak selak disentak nek ora ngantuk-ngantuk. Ha iya. Nggih. Ki mau gedang kuning. Gedang kuning. Gedang kuning. Oh. Padang kuning enten pamungkas. Kok terus diganti kedang kuning. Wah, iki udan iki nek nang kene nek dresno udane banjir banyu. Lah kok lagi banjir banyu. Nek nek nang Jakarta ora banjir banyu lho. Lah apa, Mbak? Udane banyu iku banjir bandang kok ora banjir banyu. Ya bandang iki banyu. Oh, banyu to. Bandang iki bandang. Nek ono jupukno banyune jupukno bandang ngono apa piye? Aja terus diganti kan. Lah ya beda-beda. Bandang ki apa kaya di paribasan ngono lho, bandang ki le teko ki ujug-ujug ngono kuwi. Gunung Botak. Dukuhe Pak Sugiran. Oh, Pak Sugiran. Pak Sugiran sampean mau jane ketikane arep ngertekke artine asmane Pak Sugiran. Su apa wi? Suge. Ora suki linuweh. Linuweh dadi piyayine ki lomo, mula masyarakate guyub ruko. Nggih. Terus u umum sanak neng diwae gelem jagong neng diwae gelem nyumbang mula kabeh rakyate kawulane guyub rukun genah genah apa genah jagong neng ditu lah wong dipunjung arep kok piye wae jenenge dukuh mula kawulane ya jenenge guyub guyub rukun ingin selalu membahagiakan masyarakatnya dan ingin selalu menetepi apa sing dadi kewajibane mula keluargane guyub rukun. R rezekine tansah lancar sebab ana paribasan nek mari iki ora lokak ning malah saya kebak mulane wargane do guyub rukun. Ah arepa kok piye wae to kahanane Pak Sugiran iki ora seneng mingkuh mula kawulane to masyarakat ya guyub rukun kari dhewe en nenuwun ngersane Gusti tansah bersyukur met pinaring rezeki mula nganake rasul mula keluargane do guyub rukun kok artine padha kabeh lha nek tumbane ndongake liyane kok salah ya guyub rukun ora wis nek kula ya iso ngarteke jenenge Mbah Walu ya napa we opo wong sak donya ngerti nek Mbah Walu kuwi dagelan kondang Ah, genah wong sak donya ngerti nek Mbah Waluyo dagelan kondang. Ek. Eh? L. L. Lha genah wong sak donya ngerti nek Mbah Waluyo dagelan kondang. Wis genah nek Mbah Waluyo dagelan kondang. J. Ya genah Mbah Waluyo dagelan kondang. Oh. Oh, ngono kok nek Mbah Waluyo dagelan kondang. Gue nirokke aku mian butute. Jenengku jenengku Uut. Wes genah nek Mbak Uut Sal Sabira kuwi penyanyi kondang. U meneh. Padha mau. T. T. Apa tene? Tenan ta. Tenan to. Iki rak wedok to. Tengere nganggo gelungan. Oh ngono. Kek ora rata ngarepe. Monggo nggih menika pun sedikane sedaya ki mawon. Asing nyejak kanca-kanca waranggana. Nah nggih monggo. Derek kula. Oh iya. Wah, iki arep milih sing ndi kowe? Hah? Piye? Cantik-cantik kabeh. Lah iya wedok kabeh kok. Ayo kono gek do. Suarane apik kabeh. Temu tangga karo karo Mbak Niken. Ayo. Oh, Mbak Niken. Monggo. Ayo seperti itu ya. Ayo maju kene. Ayo maju kene. Mbak Niken. Mbak Niken. Ayo do maju. Alhamdulillah. Mbak Dalu Mbak Waloyo. Iya, ra ya dapek to, Nduk. Ra ya.
Eh, orang meri lho, Mbah. Ora, aku ora meri. Aku ora meri, bukan muhrim. Oh, iya, aku mulane salaman deng ora gelem aja tekne aku ki. Kepengin ngono ora sih. Iya. Lah pengen ora asri teh? Yo, ora iki putuku. Oh, berarti nek putu ki ora pengin. Ora apa-apa, wis ilang walang sangkre arep kepiye-kepiye wong karo mbahne, ya ta. Lah ya ngene iki. Dimek-mek ini ora apa-apa. Weh, lah wong putu. Ya ndak ya. Kowe mau asri arep bablas. Iya. Ki ana apa dang kuning pamundutan, Mbak? Ini kan, ya. Bawa nih sih. Dibawakan, dibawa, dibawanya. Dibetokan. Dicangkengkan, monggo. Ya, sinden tersaru sedek iye. Kok tersaru lo? Oh, terbaik. Terbaik sedek iye. Terbalik. Nadian wujud temong paksi. Panjenengan nginangi ini ngopo ya, Mbah? Aku ya wong India iki nek nembang ra Nadian. Oh, tadi wong India. Neh-neh wong India iki ngopo-ngopo nganggo nyanyi. Apa iya? Ngomong mbok muring-muring to, ketabrak becak jebrat klik kare mapan. Yo ora nek kono. Gartekan, Mbak. Numplak segane. Ha. Wah, iki India tenane. Pasti selendro iki. Moncrot sikile. Dengar rasane. Moncrot mboten, Mbah? Moncrot mboten. Ya ora mesti ya. Monggo, iya. Sikile lho, sikile. Lah iya, apa batuke? Ayo. Terus metu getihe. Jaluk di yodiume. Yodium. Ya tak tukane neng toko kae neng aku randuwe kene duite. Kerangkeren jaluk lho ujung-ujungnya. Pakai apa? Juang. Mas Juan. Iki piyaga sing mburi iki semega kabeh. Ya, ganas kabeh. Kok ngerti nek semega? Nek iki lemawuh dadi lawuh. Nek iki jemangan. Jemangan. Nek sindene iki sindene piye? Sindene jema apa, Mbak? Piye? Heh? Sindene piye? Ya, wedok. Apik, monggo. Pakai. Aku vitalineng perantang. Meng manuk bisa nala nikah tersenang. Halo. Gaya. Alus manis nang sem ang make. Alus manis nyeng semake. Lali tekan ngendi? Manuke alus legi nyenengke. Manuk legi kaya eneng to, Mbah. Biok wedan. Manuk kok yayaan lho. Lah sing gabyok kuwi sing yayaan kok. Wasa bengkan kula la. Goleki si podang jenar. Hebo. Sinden-sinden kita ngingu kuku kau kayak. Lah. Lah yo. Yo ngingu kuku. Dawa dawa mangko kiwa.
monggo. Monggo pun lajengaken bocah. Nek kiwa kok sik kosek tak lakon. Nek kiwa aku yo ngiwi wonten. Lah nek lanang go nyiter penak cing iki iki nganggo buku. Lah nek wedok kiwa nek kon poli apa ora kukune putung kok nek digo ngene kok lho. Aku ora sok poli yo. Ora. Lah ya sesuk sesuk yo iso ayo. Ibu bunga. Siapa yang suruh duduk? Nggak ada, tapi pantat saya ingin duduk. Oh ya, ngeles. Hey. Aduh, ya kene. Kita isi ini apa ya? Lah kepiye ta, Mbah? Kok ya neng lempere, kok ya neng kacange jeruk. Jadi kandake ya, ya kuwi iki tas dingklek multifungsi. Oh, jadi ngisor enek lerekane. Bisa ini lemper. Lemper masuk, kacang masuk. Aku ya wis tahu ngono kuwi. Enggak tahu. Sore lengi seni ngono iki gek gulugus wengi tekan ngomah ki lempere biru. Lah kene apa kok lempere biru? Lah biru ngopo? Lemper kok lebam biru. Soale lempere kelingguan. Lah iya kok. Lemper kok memar-memar iki. Biru. Kuwi ora BS ngono wis beruntung lho. Lah iya. Si lemper kuwi. Lah biasane wis barang tak naik bahan lemper kowe do rembukan lemper motor. Kono. Iya. Ibu bunga heng atiku. Nyanding bisa malah aku nek kelingan bawa podangkune iki sing nggon ngono iki kelingan lha aku kira wong jireh kaya wong duwe deni lho heeh mbah aku iki bakul ngek-ngek wo nggon wayangan ngene gandeng jam siji kewes sepi ke gak aku mulai mikul ngekek isih butuh wong wedi aku ki mlayu ning ngandeng kuburan ki ngek-ngek ku kecer kepedak aku dhewe aku mlayu malah saya banter ra apa-apa bayangno wis nek wong wedi gak medak ngek-ngek muni ning ngaget wah ngono ya ngek-ngek ku dhewe lho aku mlayu ya sepet kok ora pecah mbah ora gretak. Wong nikane iso senengane wis tau lho nikane ning Jakarta karo aku iki arepmu Pak Sepur dadak nunggu ning stasiun. Heeh. Nggo dhet 5000. Heeh. Nggo tuku tahu itu gede banget semene iki to. Lah aku lungguh ning karo nunggu Sepur arep tak cokot ngono iki karo nyekel lombok gede banget aku nyeplos lombok ikhlas ngono tahu arep tak cokot iki sampluk bocah. Terus glundung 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 dadi aku ning ngemah-ngemah lombok kuwi tak ngene iki. Kepedesan tuh cari ya. Ayo. Gak apa-apa, ayo. Iso awan ngomong besora kerasa. Suket un, ayo. Yeah.
Tak buta. Pun sendikan nih Mazda menika pamundutan PDNKN nggih okay. Podang kuning PDNKN mugi kata kuwi singkat-singkat lah men cepet iya tasih mboten pamundut pamundut no. Se pamundut arep tak nai bahan apa iki nang arta mawon monggo iki mau ana sing iki apa gubuk asmoro niki dari kenton kagem sedaya pandemen ringgit purwo khusus warga Gunung Butak lan kiwa tenganipun saking kula Gunung Sewu jamu ayam dan merpati gunung transfer Butak. Satu sewu Gunung Merapi ya Mbah? Nah ya Gunung Merapi lah apa Gunung Merapi kok neng lor masalahnya iki neng kidul ora sing Gunung Merapi kok neng lor masalahnya nek kene kira Gunung Butak okay. Gunung Merapi kok neng lor lah ngapa Mbah? Ngapa Mbah? Sebab lemu nonton saka kidul nek mun nonton nek saka kulon ya nang ngetan amlane kuwi salam-salam nduk nggih iki ngatur kanca-kanca sing do mirsani kabeh dulur bapak ibu monggo iki ana Mas Resek ana Mas Wiyono ana Mas Basuki ana Bodong ya tepang Mas Heri terus Pak Jumbuh kalian Pak Dodo wonten ing Magelang nggih kalian panjenenganipun Bapak Haji Arifin monggo geng mirsani nggih ben dipinangkani karo Mbak Okta Gubuk Kasmoro nggih ayo jumeneng Mbak Okta Mbak Okta yo ayo maju Mbak Okta yo ayo maju kowe arep nyanyi apa yo ayo maju Mbak Okta yo ayo maju Mbak Okta arep nyanyi apa kowe wah, sungkem sik Dokta sungkem eyang kakung. Wilujeng dalu si Mbakku. Pripun kabare sae ta Simbah? Ya apik ning ya aja ngono kuwi ya. Pripun lho la kula niki sungkem kalih jenengan tanda
jawabane kula niku hormat kalian sik rodok tuwa. Bojoku ki nonton nek dodro kuat ning matane sing mengkap-mengkap. Ya kene nduk tahyu. Ya disungkep piye biasa. Eh wah jan wah. Pripun? Jan le daging ya mengkap. Iki ngene nduk tahyu. Heeh piye? Wah jan kok ya ora ngira babar pisan nek kowe iso dadi semene iki padahal mbiyen gur semene iki lho kowe iki kok dadi semene. Semene iki, Mbah. Heeh. Lah kok semene iki ngerti wujude sik semene iki po? Walah takono bapakmu mbiyen iki gur semene iki cilik kok dadi semene gedene kowe iki gumun aku. Ngono. Sing wujude semene iki apa, Mbah? Ya kowe kuwi lho. Aku to. Kowe mbiyen iki jabang bayi. Heeh, jabang bayi cilik ya, Mbah. Heeh, ning ora usah umuk wong jeneng bayi iki aja mbanggake aku anake kae bayi anak. Anake wong iki kalah karo anake bebek. Anake bebek? Bebek sik wek-wek-wek kenang e. Kalah. Sik ndi? Wong iki anake kalah karo anak bebek. Kok iso kalah karo anak bebek? Lah coba anak bebek kecul nang mlumbang nglangi. Nglangi. Lah coba bayi kecul nang mlumbang gebleb. Ya mati. Aneh-aneh jenengane kuwi. Aneh ora aneh tenan ra payu. Oh iya. Oke. Ya lagune nduk. Gimana menika napa to apa to Mbah? Jare Gibik SMR. Apa leni? Asmara jarene. Gibik SMR. Yen liwat golek utangan ngono kan lho. Yen liwat aku kelingan kok yo. Lah ya kelingan le golek utangan. Dipun bawani napa mboten? Bawani, Mbah. Bawani. Nyinggur nyinggur. Ya. Nyingkar nyingkur gandang ya Mbah suarane ya iso diganti dek numpak sepur numpak sepur numpak sepur kowe lungguh neng kok ngawur neng sepur lungguh lungguhe ngawur terus nggih aja di anu kalimat iki ngono kuwi oh, nek kowe gek kowe kepiye mikir aku tak melu kowe kowe ya Mbah wah nang uripku dhewe wing ngrekoso kok kowe karo malu aku ayo kowe wiwi tane nyingkar nyingkur sapa iki salting iki Mas Kimpol salting apa Mas ah eh Mas kok rupamu jek abang iki ngopo to aja malu-malu lho arep WA isen ya engko tak nei WA aku ya Mas kok WA mu lebokke WA aku Weh. Piye? Yo wong kono iki WA-ne ra pate cetha wae nek kono iki. WA-ne niku mboten tak cetha. Ana nomere iki beda. Oh, nomere beda. Kimpul. Lingsem yen ke iya landrung suarane napas iki dawa soale tandon angine kan oke okay. Sik endi tandon angin iki ya cara montore ngono nek iki lampu iki iki lampu heeh iki klakson sik endi iki sik iso muni iki iki oh ya iki klakson terus iki wadah alat-alat alat apa ya kaya to kabel barang oh ya wadah alat-alat terus gek kene iki kene iki anu kae apa gagang setang gak ngisore iki tangki ngisore tangki heeh sik endi to Mbah coba duduwi to wah mbon sok mosok la iki lho alah iki jan ono karo wong tuwa kok kon duduke lah jenengan kan berpengalaman mulo kudu diajari to wah ya yeah. Marai deg-deg sar sego gudeg nang pasar nek kono lelampahan kang kawurih kempul kocet sing cok pul iki dek sing poli nang ngandhemu muni blak-bluke ya iki oh sik endi sik endi sik endi gayo to sik
ndi aku duduhi mah aku. Lho kok iki tak delok anggar serpen ngono bale ora kena kok muni bluk-bluk ngono apa. Padahal lak ora kena to. Ora kena. Sik muni apa? Lah ampun tak anu bluk apa to bocah iki bareng kowe nyemes ora kena bluk-bluk. Oh kuwi to aku. Tresno tulus nadyan engku tuk asmara. Ayo bol. Ayo bol. Oh, langsung. Langsung. Semangat ya mas. Sing semangat kok eh. Leng ngeplai sing semangat. Ya ayo. Boten iki Mbah urung-urung boten nggih. Tak ngomong nggih malah ilate saya pait. Aja dedekan lho Mas. Kimpul. Tetetan sajrone Thank you.
Lego ya Mas, nanti ambruk. Jan ape. Saya medun, saya medun. Saya medun nembah lah kendangane penak banget ya aku saya medun-medun to. Iya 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 iya. Kayak iso ngadeg ora kowe? Ora iso ngadeg Mbah nek ngene iki. Ya tak pompa wae gek main ngadeg. Kok boleh pompa kepiye? Ngene iki. Woi yo. Woi yo. Woi yo. Kayak kembos kene. Aduh tiba meneh iki. Aduh iki piye to iki kok gampang gemboske aku ki? Ya wis tak pompone. Kok meneh? Weh ae. Hoe ae. Weh, kebablasan lemo kok. Waduh tiba meneh. Iki kok piye to Mbah kok tak gemboske terus aku ki? Mbah, aja niba-niba aku nek jedot tenan. Kuwi dope kudu diganti. Apane diganti dope? Dope, heeh. Pentile pentil. Iya. Iya, lanjut Mbah. Oke. Catatan sajroning ati. Saya berarti. Goyang pargio barangku pargoi pargoi Mbah anggo ngene rono gluk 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 ya iya Mbah apik banget nika Mas Dang nggih sendikane nggih iki tak meruske lakon oh nggih wektune mau lekas limbuan 12:30 iki rampunge ya 12:30 nggih matur nuwun namung saderengipun matur wonten ngarsanipun warga ing Gunung Botak kula lepas nyuwun pangapunten mugi-mugi tansah pinaringan bagya mulya kalih ing sambikala sugih rezeki amin senang mentah rasane ora lagi sekarang ini berpisah kapan-kapan kita berjumpa lagi yeah. Monggo Mas Da pun dilajengake matur nuwun nuwun pangapunten menawi kata sedaya kalepatan kula kondang sang yo prajurit neperi swara umyangkal perkurnang posur tambur miang pepanden tuhu talu takler jolo tian pranyoto kawur yana asri oh.
matur nuwun. Pun kepareng timbali kelawan Petruk sak rombongan Derek mangayo bak. Sapa kuwi ngetel streaming? Dadi wayangan loro. Matur sembah nuwun awit sampun kemarin ngani bali Petruk sak rombongan tuwin derek mangayu bagyo bobo bapak Sugiran sak warga ing telatah padukuan Gunung Butak mriki matur sembah nuwun mugi-mugi anggenipun sampun ngelampai rasulan tawi mereti dusun tawi bersih dusun menika kalis sing sambi kolo yang sak penggeripun sembudo kang ginayo Basuki kang KSD matur sembah nuwun namung saken tutungo mugi kewolo sahaj sedoyo kemawon mugi tansah rahayu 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 kang samyoti nemu beten wonten alangan setunggal mengopo amin namung ambok bilih sak mangke ingkang badhe kepareng tindak dateng Pakiwan kawula semanggaken mboten sadipun pet ndak dadi penyakit mboten sehat ngempet sing ngoten-ngoten niku sanggriyane iki wis genah saya Pak langet saya Pak ya ora apa-apa buta buta kelak solai lunca lunca sarwi sikra sikra iki gending lawas tenan iki Pak Dudae ayo seko bulia coba tak tes buta buta galak kok buta buta gajah Buta-buta galak solai lunca-lunca sarwi sikra-sikra nanda kuta tuli tanja bali mandek maneng rupamu teng salonek iki buron apa tak senggo buron kang aneng apa ya mongko apa iya dasare kompak iya kompak iya lah gini betul buta-buta apa gak muni buta-buta kelak solai lunja-lunja sarwisi gerak-gerak nyandak sampurno ditanda terus-terus banjur ngadek meneh iki versiku banjur ngadek meneh banjur bali meneh rupamu teng celone heeh kuwi versine Suwargi Bagi heeh iki buron apa tak senggo buron kang aneh heeh lawang kowe wewe sing marah-marahi li aku kowe sing marah-marahi kok li kepiye to rupamu teng celone
sore-sore neng latar karo kancane tung delep. Iki duda-duda sing lawas-lawas iki terus. Iya. Sing nyamleng yo ngene iki. Ya. Kudu tansah nengenake sing klasik. Iya, mergo sing klasik iki malah asik-asik terus. Iya. Beda terus saiki ya ning. Ayo beda. Sore-sore neng latar karo kancane. Kose. Kayo. Rame. Bagong ki senengane. Rame-rame tatambangan sakarepe kanca ayo kanca. Angger sing ngapa sing ngelenyet-ngelenyet ngene iki ya ora ninggal karo sing lawas-lawas ya jaman saiki meng ublek-ublek ngger ngono kimpul glelenge ra jama-jama ning angger dalange buka celuk sing klasik-klasik ngono kuwi penjaipong terus pucet ya mulane piye mau. Sore-sore ning latar karo kancane. Rame-rame, dolanan sakarepe. Rame-rame ning latar. Mas Ulus, betoten kuwi cah. Ben ora lunyu, tangane uluk-uluk wedi sik. Iki jenengane ora sore-sore nang latar karo kancane he-e. Rame-rame nang gur mbayar dhewe rame-rame mbayare dhewe ku nelaktir ngono kae lho ora ngono iya nation maton utu judune delung tak gentak suara suling tak tang tak dentak tak nang jare diwiru-wiru atine bingung ra bisa turu kalingan wong kono kono sapa iki wong nang kene kok iya mulane kuwi ya nek parian catatan okeh. Lah ya wiraswara ku pi. Loh, aku ki wiraswara lek. Wong ngono. Iya. Aja remeh. Pasang aku nalikane dhisik eneng RRI. Alah gayamu. Tekan ngono urung tau. Aja ngembi karo aku.
bocah bajang nganggo klambi abang. Tak balang bocahin jengkelang kuwi juang. Wah, ngono. Piye? Gleleng disusul kok. Ayo gur kuwi bar limbukan muleh. Ora iso gleleng, glelenge mung pas mau tok. Hai, coba. Muleh ya klekis. Aku ya duwe nek parikan. Piye to, coba tak ngrungokke. Oh ya. Awan-awan masangi kenal pot ngomong prawan kok bokonge melorot. Sesat kowe, parikan sesat. Ha iya. Aku ya duwe. Oh ya. Tolong tadahi baskom kuwi gara-gara sing nyaron iki ngowah dadi separan panan. Ora apa-apa. Jajal parikanmu piye? Ah, parik aku ngene. Piye? Awan-awan jajan sate. Terus. Aja lali apa? Ngombe wedang ora nyambung. Lah yo ngombe kudu ngombe wedang kaya. Iya. Parikan-parikan ngono kuwi oke truk bukune ana. Oh iya. Awan-awan dolan ro kancane. Bapak mbokne lagi renek ngomah. Asih. Kowe iki kok ngopo ora? Ora kuwi kelakuane Petruk. Aku ngerti kowe iki ra. Ya weh kowe wis ngalor ngidul ngulan ngetan pok boncengke. Truk eling, gue tak omongi Petruk ini, tak omongi. Biye, truk eling, kayak kiwang di bojo. Lambar ngono kok, ndak dino dipedot karo Petruk. Kebacot seneng gak mau kok. Ayo Petruk kita nih gelidik kira, kira apa bot-bot aku iso tutul tulanan. Seng dintel-tel kemeng le tutul tulanan, kira apa-apa Truk? Ya. Nek kowe murah ngono kae, ngono. Iya. Sing ayu-ayu tak murahe, Pak. Oh. Wah, lek wae, Truk. Ora. Sing ayu-ayu tak murahe. Iya. Nek sing ayu banget terus gelem karo Petruk terus gratis. Iya. Ning ya kuwi dadak karo kean se. Lambemu kan ora aja nglarani atine Petruk. Ora aku ngomong nyata. Iya. Iki ngene Kang Gering. Piye? Iki mau iki acarane ndudah sing wis suwe ra tau dionekno. Oh iya. Iki mau no kapilut. Oh iya. Kuwi suwe banget ora dionek kareng. Ha iya. Dilanggam ke ya, langgam. Ya. Sapa sing kan anu? Eh? Apa? Wah, lah kok notasine ora digawa. Beda kalau le taruh kapilot ya. Ketulep wae. Api mendo ya sesok nah ya. Wah serku kok seneng ya apa okah sing klasik-klasik ya. Iya. Ora apa-apa le ora apa-apa. Asem e. Senengane ora ya. Gubuk asmara ya wis mau. Ya mindo ora apa-apa wong ning gubuk iso kapan wae. Lambemu. Iya. Gerajakan Banyuwangi tok gentok tok gentok.
Ora ana kerajaan Banyuwangi kok ngono kowe. Wah, lha nek sing gendang kimpul. Terus vokale. Iya ta? Iya. Ora apa-apa, ora apa-apa. Iya, siapa sing kan minangkani le? Sik anu. Tak pilih-pilih. Ya, Petro we sing milih. Oh ya. Aku ki milihku ya sing Mbak Saras wae. Tak gratis ini. Wedo, lambene Petro. Liane Petro. Oh ya. Mbak Niken wae. Ah nek iki nek arep macem-macem ora iso tendang dasmu wae Petro. Iya. Aku nekat tok nekat-nekat. Tak hadiahi jam tangan kok pokoke. Ayo Mbak Niken. Berdiri biar enggak dingin ya. Karena kalau di bawah itu dingin. Nah, sekarang berdiri. Yo cen silir tenan karang cerak segoro kok ning. Ha iya ora apa-apa. Nek cerak gunung mono yo tetep adem. Oh iya. Mergo lereng ya. Ayo berdiri seperti tonok, adonok, adonok, dudung, gelap. Sugeng dalu ngemplek enjing. Wah, iki wis enjing kok. Nggih. Sugeng pagi, Mbak Niken. Wah. Bagaimana? Semakin pagi semakin apa? Semakin pagi ya semakin esok. Wah, semakin adem. Ini mana Mbak apa? Lah niku wong? Kerajaan Banyuwangi ya. Oke. Okay. Ya, bawanya gimana? Bawa? Enggak usah. Enggak usah ya. Ya udah enggak apa-apa, nanti tak bawane dhewe. Kae bawane kae, bawane kae, bawane. Ratapan aku nek krungu sempitan. Kok biasa sempritan kok saja. Garukan. Digerebek. Mengko rong lunas. Iya. Ayo Mas Juang. Enggak pakai pargo lho. Kewapo. Kerajaan Banyuwangi, Raina Wengi, sing tahu sepi. Lanang wadon hang nenggali ngilangake susahe ati lungguh ring pasir-pasiran sembur-semburan tangan ring pinggiran asri Banyuwangian
bisik-bisik semayaman matri janji ure. Sir-siran ambigam yangan asri sepi lanang wadon hang nenggani ningake susah ngati lungguh ring pasir pasiran sembur semburan bisik semayaman lanang wadon uber-uberan Kora cross. Ah, kamu enggak peka. Mau le anu rodok. Rodok enek sing ora pas. Iya. Lah ngretak paske kena obah wae. Ira apa? Iya. Ya tangi awake dhewe iso cekat iki kok ya. Ah iya. HP ini toh. Kuwi nggon charger kok nek mlebu ning nggon casesan kung slet. HP ini. Ora nakal kuwi. Ya kimpul kuwi aneh kok, Reng. Ngapa? Ana udut kuwi sing disumet cangkeme. Ha iya. Ya ora apa-apa kok ora. Kandhane kok iki aneh. Iya. Petruk ki ya ngono. Ngapa? Tuku udut larang-larang mung diobong. Ha ya ora diobong ora keneng kok ya. Kowe iki kepiye to ya jane?
Iya wis ora. Yo, sewan bapak yo. Urung. Iki sewuke urung setengah telu ora. Urung jam telu santai wae. Iya. Jineman. Iki mau sing kapilonnya diganti ali-ali wae to. Oh iya. Sapa sing kan bawa? Sing tak kon bawa iki. Mas Parjo. Oh iya, sing tak disenggaki karo kanca. Oh iya. Biasanya senang gula, mampu keong lali-lali aja lali, pelem. Iya, ayo mangga Mas Parjo. Iya. Mawe kok, iki wah suarane apik tenan. Urung. Ayo Mas Pintu, anu Mas Parjo. Iya. Jenang kula kelawari aja lali li ali li niki suleh kula. Kuwi nek jeneng apane dandang gulane versine kono. Iya. Nek aku ngene. Apa? Banowati we. Ayune kaluwe. Besok lamun Prabu Duryudana seda. Sunanti randane. Awong kuwi ngenteni randane Banowati apa ya gelem karo kowe? Wah, gelem wae. Kalamun tatan purun sunre wangi pati geni. Mbok menawa Banowati opek geni. Opek geni kaya ning neraka. Wah, ora mungkin Banowati gelem karo kowe. Ya karo Saraswati. Ketake bojone nek ora. Ayo teruske Mas Parjo. Aja dianggap sepele. Kula mboten melu. Ndi wong jare susul siji neh kowe. Wis mulih neh. Among ati tansah gondeli apakah gerangan sing digondeli cempalaku nglundung yen dadi lara Allah sedih rintan dalu takon sekon dhuwur malah ku jebule sik ya wis gek kono nang mburi sik ketok-ketoken kewala. Aku miyaga ngene iki tak engko susah-susah. Nganti anti. Besok apa bakal bali? Yen bali bejo. Mangga Buti Butia ya. Langgam. Ali. Ya. Ngagem ali ku pangri. Oh,
Rate pandam semula kuwi senengane Hayu ya. Angger ketemu weh. Dik dik. Apa maen? Sorate ya sorate. Aku njipok senter ra sorate. Iya. Ayo sowan bapak yo. Iya. Se, yen nek kimpul urung iso anteng, urung arep tak terus ge. Tolong keamanan, keamanan. Keamanan, keamanan. Tunjung pang terate Kau balik, oh.